Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iki selerae dhewe. Selerae dhewe. Apa? Terus? Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Nah. Wedok tenan drale. Bojoku ra betah ro, digertak. Grup ya. Ayo nduk, ndang metu. Dalane selanggo gantian ropake. Oh, anakku langsung perucut metu. Lah, Tenan wi. dalane selanggo gentenan. Karo pake. Lah, Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinare lewat ndi engko tak tututane. Kira 5 iki sikile piro? 15. Lah sebabnya apa? Kira pas nguyah ngene dijunjung. Uyo kok ya bareng ya kira kurang ajar ya. Anu sepurane lho, Pak. Apa? Roh awak wong mulang. Ya ngerti ta mulang alias cara nggonku blantik. Iya, budal ning pasar. Paham aku. Budal ning pasar. Iya. Mareng ngono nggawa sapi enek 6. Sapi tumpakno truk. 6 gawa ning Blitar. Ya. Kuwi lah kok mencolot loro sik piro aja. Sik papat goblok tas sekolah cilik ero nek sapi 6 mencolot loro Hitung ijek karo tangan. papat. Hitung tangan Iki karo- lho Dik, goblok iki 5. Ah. 6 mencolot loro jebret iki ijek papat. Ora iso sik 6. Lah kok iso jek 6? Iki 5. Iki 1. 6. Mencolot jebret. Loro jek papat iki. Iki mencolot ning nggon balik neh. Mau ngene tok lho, jruk ngene tok lho. Ora mencolot ngalih ki ora. Aku malah goblok iki suwe-suwe. Lah piye ta? Piye ta? Mencolot tapi masa ngene. Sambal goreng Sambel goreng. ditutal-tutul Sambal goreng ditutal-tutul. duwe bojo gareng truk Iya. nggo watuk ucul. Wong dadi manten paling tidak awake dhewe ndongakne. Dongakne Dadi apa? manten ki ben tetep kuat, sehat, awas akas. Aja lali ben esuk ngombe jamu. Jamu opo lho? Lho ben kuat tok. Jamune opo lah ben kuat ki? Lho jamu gendongan. Gendongan? Ya ampun, bocah rata ro jamu. Lha kok jamu gendongan kok dijamu apa kenek? Jenenge sing dijamu ya kencur, beras kencur kuwi ya to. Jahe, temulawak ki nek dijamu. Lah gendongan lho dijamu lho diperes apa kenek? Tegese bakul jamu sing digendong. Lah, piye piye? Bakul jamu sing digendong. Lah bakul jamu wae diinfus kok malah bakul iki lho malah gawan di rumah sakit lah bakule kaya ngono kuwi wis nemen kuwi ketoke stroke lah kuwi. Ya, Angel menejak omong Setruk. kok angel to. Kok ketoke saliwang iki Lah, kita. Angel jaman. Lah, piye? Tegese bakul jamu sing ning jero botol kuwi lho. lho. Lah botole lho sepiro bakul jamu mbok lebokne jero niki lho botole sepiro? Bocah kok Enak kopi ireng Pak timbangane kopi susu. Lah kok iso? moro tuh ngengkel. Ora iso, tetep enak kopi susu. Kopi susu kopine marai melek, susune iso gawe kesehatan. Ning dinggo niku enak kopi ireng. contone. Lah nek kopi ireng, kuwi kan irenge kan akeh. Iya. Lah nek susu, irenge kan sithik. Wes tak omongi kaya ngono kuwi gak percaya, Mas. Moro to mbok ngono. Moro tuh. Anu, ewang ngono Cil, ewang ngono Cil. Moro tuane kok gerak kruyuk. Omongi. Nek kopi ireng. Suarane cacing. Plung. Wis. Cacing kok plung iki lho. Gawe ra roh wae ae. Ora roh. Gawe nek pas mancing ngono kae. Kowe kan mesti dikai cacing. Iya. Diuncalne lak mesti suarane plung. Wo, cacing suarane plung. Iya, Dik. Anu 1000, Pak. Apa? Cangkeme kirikne ning ndi? Ya ning ngarep ngene. Oh iya. Roh? Iya roh aku roh. Nggo nyatek Lah kene. roh aku roh. Cangkeme sapi. Sapi ning kene. Oh, Oh iya. paham lah aku tau ngingu sapi ya. Cangkeme cacing. Yo ning ngarep ngene kruget-kruget ngene. Ora iso, berarti mlakune cacing ngene lho lendu. Lendu. Ngono no berarti lak cangkem. Ning guri. Berarti mundur cacinge. Atrek. Heeh. Ning ngiringan kene. Mlakune miring ini cacinge. Wah, Saiki ada pertanyaan kudu enek jawaban lho. Iya. Kediri kutane lho. Sing Dik. dadi nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluane. Nek menungso. Entute. Omongane. Iya, omongane.
Lah kowe rong roh kowe kewan sing paling pinter. Apa? Pitik jago. Lho. Pitik jago. Pinter lho kuwi. Lah nyapa? Lah kalau mangan genek lawe ditawani kok. Nyapa? Tuku kerupuk. Kuku ruyuk wah. Tuku kerupuk. Ah, kowe iki kuku ruyuk tuku kerupuk. Jangan jajal lah sarau awakmu. Apa? Kewan sing paling cilik sak donya iki kewan apa jajal? Ayo ngomong anake tengu Ndang. Ayo. Ayo wis ngomong sembarang wedhus. Ah, kalah. Tumo ngomong tumone tumone ya sik kalah karo iki. Sel apa kalah kurang cilik iki lembut tok. Nagasari Nagasari diengkulmu kuwi. Aku sari iki panganan kok ya. Panganan kok.